Nenek wong sini doi. Sing nyapu sapa dejare? Awak we sing bawruk soteko. Kowe nyapu? Angin. Sing bawruk soteko lur. Sing bawruk soteko lur. Oh kekeran lur. Lur minggir lur. Ora ini tradisi kaya ngene ora ana. Ngene tradisi ning ngene. Sampai ngetan kali yo nyumat lo. Nyumat nang sawah kono. Aja ning kene aku wis nyapu. Wis ora usah disapone. Ora usah disapone. Ora usah sapu. Lu bener pekaranku lho sing ora ana. Guys, ini adalah kumpulan beberapa video yang kita kumpulkan dari netizen. Sholatnya di atas loteng, sementara yang lain di bawah. No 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 no, ngamuk-ngamuk kang. Ojo ngamuk-ngamuk kang. Pak Pol yang sabar, Pak Pol. Pak Pol yang sabar. Iki mau urung sarapan wong e mangan ngamuk-ngamuk. Manusia tanpa Allah ora bisa wujud manusia. Tanpa Allah ora bisa wujud manusia. Lari kebebasan dari kemenangan. Lari kesenangan. Lari kesenangan. Lari kebebasan. Deng. Ris. Sing cilik-cilik, Om. Si. Foto kuwi. Wan, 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 wan. Meeting. Wan. Ayo. Ji, loro, telu. Sukses. Sukses. Piu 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 mercone cek besarnya itu kalau ngenain dia si paye lo. Awas bar, sukses, sukses. Bol meluncur bol. Kurang butuh, butuh, butuh kan kalau butuh imam. Mereka kan jambul. Orang diakoni. Jangan godang tuh. Jangan godang. Mikir aja. Bidot, bidot. Pasang backstory kok. Orang ngasih terang lu detik kok. Pasti. Mujur, mujur. Melayu senyumat, mujur. Go, go, go. Go, go, go. Nenek wong sini coy. Paci ngamuk kapok lu. Paci ngamuk sapa sing nyaponi. Paci ngamuk kapok we. Kapok we. Nenek wong sini sih coy. Sabar Pak Haji. Sabar. Kumang kiwi. Cilik-cilik. Anak kecil-kecil yang main mercon. Nenek wong di sini sih coy. Sing nyapu sapa jajare? Angin mak. Sing nyapu sapa? Angin. Kowe nyapu? Angin. Ora ana angin. Mikir-mikir dhewe pak. Sampai ngaprok aku yo wani lho pak. Lho, wani wani. Kurang ajar kowe. Ora ana tradisi. Sek. Ora ana tradisi kaya ngene ora ana. Ning kene tradisi ning ngene. Sampai ngetan kali yo nyumat lho. Nyumat nang sawah kono. Aja ning kene aku wis nyapu. Wis ora usah disapone. Ora usah disapone. Ora usah sapu. Lho bener pekaranku lho. Ora ana pakan. Waalaikumsalam, monggo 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 pinama. Masya Allah, monggo monggo. Monggo monggo pinama, monggo pinama, pinama, pinama. Monggo pinama. Dipun dah, monggo. Saiki pun dimawon iki wau.
kados pundi malih menen kadang nggih kados sakniki kadange kados ngeten niki pun sak wontene dipun dahar. Nggih, pun to. Bapak emang hayal, Pak. Tamunya enggak ada, tapi dipersilakan. Suruh makan jajan, suruh makan kue. Kelamaan ada di rumah, kelamaan standby di rumah, enggak pernah keluar ya, Pak, karena corona ya, Pak. Mercane ndak muni. Pan. Oh, kan isik ke. Muga-muga corona ini dibawa sama balon udara ini, Lur. Muga-muga coronanya hilang, Lur. Amin. Amin, amin, amin. Moga-moga virusnya dibawa pergi sama balon.